Lho, awak biyen jare tak tau dadi manten. yo dhisik dadi Iki biyen lho anake sitok ora nek ndase ya anakmu ya. cilik Mas ndase cilik nyengil lho. Kacang ijo. Anak ora nek ndase iki Mas lho. tahu. Yo tahu aku dhisik ae gara-gara manten iki sing paling sakral nggon pas ijab kabul kae. Berarti awakmu eruh. Lah aku bolak-balik keliru Mas. Lah kok iso? Lah aku kan saya terima nikahnya kuwi ngono to. Nyiliti binatang. Kok iso binatang? Lah kok iso binatang lho? Bapakku Atang to. Oh, bapakmu Atang. Binatang ora binatang. Dengan mas kawin seperangkat alat sekolah. Kuwi dudu alat sepeda. Alat sekolah. Awakmu jarene dikenane ditimbali ibu gubernur. Iya alhamdulillah. KUA. KUA ya kan mengurusi masalah pernikahan yang ada di Indonesia khususnya Jawa Timur. Saya sebagai duta Sakinah